ngga unggu pelbo omah ora salam ya ora salim ludur ae

Wes urung karep. Wis pol nyenani awak murung taun. Wis nyenani awak murung taun. Ah, aku. Iso ae. Tesbrani ora ora ana apa-apa iki poso. Kak apa-apamu jenenge poso. Lah iya, mesti ate makel bareng. Iso ya aku. Apa, apa? Ya. Oh, buah. Ibu gue, ngomong, Hari aku nih, soalnya si api. Aku ya tahu roh tapi aku. tapi aku laki. lali iya, hati <tik> inosoba wis isuk iki ayo subuhan lho iya Duh. aku prei lho Bu ayo arek wedok gak apik ayo lho iya par wedok gak gelem resiki panggone lek mari turu jan anak wedok siji kok gak genah Mbah yo lek tang itu uru iku dika resiki penak. mau ditanggi turun kuat, ramah ada satu, sekarang lo, dulu jam wali ku lama sih aku ya kan, pray, yuk ayah ada apa itu, nangat ados, mau ditanggi turun, iya e, iya ados, rame, ay. lomba ti, kita tara repel belanja di pasar seawan lagi, kita Ayo saya kan jago sampai

mbak aku sudah namarkan ini ngono ku liwat ngarepku ya ora amit ora salim kalau tambah itu mau srane ya mbak ngono ku ginane iku sampeyan ajari mbak umbu ngarep iku ya arep wedok iya mbak aku wis ngajari tapi ginane ya koyo ngono mbak ya iku yo mbak lha iki <tuh>

Rizik sih, sapu ini kemana? maneh? Kau ngerti ya, Iku mang aku cerita nih, buku sih Cerita apa sih, Kok serumen? Iki bu, malah cerita, jadi aturan sing apik. Oh iya, Nduk, sejatiné wong wedok kuwi kudu isa njaga tutur kata, ora ganggu karo sikap nang sapa wae terutama nang wong tuwa. Nang bawake iku nyapu kuwi kudu sing rijik. nek liwat ngarepe wong kuwi kudu amit. Sing luwe penting iku arek wedok kudu tangi isuk terus ngriji kamari. Ngapun niku ya, Bu. Ngapun ten, Bu. Kula wau badhe salin kesupen. Ora oh, ya, Nduk, gak apa-apa. Ya pun, Bu, kula badhe pamit sak santen. Iya, Nduk. Ngapun digoleki kali Bapak lan Ibu. Iya, Nduk. Ya, hati-hati. Ya, hati-hati ya. Hati-hati ya, Dok. Iya, Dok. Salam sangking drama nikuau tiang istri sejatini kedah njaga tato kromo ing kehidupan saat dinten-dinten kedang jaki sikap dateng tiang sepa ingkang lebih tua samestine lari- istri dateng sekolah ingkang pertama kang lari-lari 对。